Sugeng dalu, Mas Jolang. Malam sugeng dalu, Pak Igit, Mak Cangik, Mbak Limbuk. Minangkani pamundutan saking Kanjeng Mami. Oh, Nggih. nika. Ah, nika kalian Mbak Dani sekeluarga kali Mbak Kong barang iki kowe supaya ketsure kon dandan. Nggih, Pak Kon Igit. dapuk nge-MC. Pokoke apa-apa kok kudu kon muni. Kula Nyatane pas kowe ngadeg perahu layar, Mbak Jessica karo Mami Rian. yo melu nembang iki mau. Alhamdulillah Mengucapkan apa dateng pengantin? Alhamdulillah, mengucapkan yang terbaik, pokoknya donga sing apik-apik untuk mempelai berdua. Sakmene kehne ningali wayang meriah sing mumet bingung ra mudeng nek saking besan iki. Dari Rapate Padang dan dari Sunda, ya. Dari Padang, Rancak Bana. Rancak Bana itu artinya apa? Rancak Bana iki apik banget, Pak Igit. Oh, gitu. Rancak Bana Balarenyo Udo ambek Uni. Iya. Udo kok Udo, Udo. Uda Rian, Uni Jessica. Oh. Kok roh ae kowe? Lho, kecah kene kok. Kene iki ora trimo wayangan, sego-sego ya kok Padang, Pak Igit. Masa? Oh, iki piyai Padang iki terkenal. Nah, nasi Padang. Pai awak jek. Wah. Mau kemana? Oh iya. Oh, jebule ya iso lambemu ya nggo basa apa ya iso ya. Kan beliau besan dari Padang dan juga Sunda. Bisa bahasa Sunda? Oh. Kumaha kabarna, Ibu Amang? Terus Damang. Selamat malam, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit, bahasa Sundanya bagaimana? Bahasa Sunda. Selamat apa mau? Selamat malam. Wilujeng dalu. Ame podo, ame podo. Oh iya. Ame podo orang aku. Iya. Sugeng lho kok sugeng midhangetaken kok ya. Selamat menyaksikan wayang kulit. Mangga sadayana cacalikan hela jeng ningali aya wayang kulit Ki Sigit Arianto. Oh iya. Jangan tepuk tangan nek ora ngimboi. Lambemu tak pelinteng. Ngimboi donga ning kene kon seneng-seneng karo ndonga. Ah, berarti bengi iki basamu Jawa Indonesia campur Sunda. Walah, mumet bengi iki wong mergo waleh-waleh napa mriki sing disubyo-subyo kan tamu besan. Oh iya. Harus bisa mengikuti budaya besan juga. Oke, loh. betul. Nanti juga jaipongan ya, Sa. Iraha rek balik ke Bandung teh. Artos kayak orang bahasa Sunda teh hanya. Artinya apa? Kapan ape balik merono? Oh. Usah rasane kene kok mau tundung. Loh, nek balik kan biasanya besan kan nderekke to, Pak Oh, iya. Igit. Eta sadayanya Jawa Tengah sing sakieu nya bunya ngartos teu bahasa Jawanya? Teu ngartos, pokoknya gede-gede aja nggih. Nek ora ngerti gede-gede. Ya. Nuhun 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 nuhun. Aduh. Memang ini Jolang itu wajahnya seperti cepot. Jadi dia Asep Sunandar. Mas Asep, iya. Oke. Kalau di Sunda Mas Pak Asep. Dadan Sunandar. Nggih. Biasane dadi Tamune akeh banget itu. Wah, tamune Pak Ket isuk mau yo. Bih, gek malah niki nuwun sewu sing pol ngarepi mobil diparingi pitah. Wah, kok padha nom-nom, aku mbiyen nglamar ibune ya ngono kuwi. Wih, iki ora ben-ben, Mas Rian iki serah-serane Mercy. Lah, Mercy padha imbang, meh imbang kali kula. Mbiyen serah-serahanmu ya Mercy. Ah, Scoopy. Scoopy ya diindulke. Yang penting adalah niat. Niat. Niat untuk menikah mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Semoga menjadi keluarga yang langgeng dunia akhirat. Allahumma. Amin. Hati-hati manten iki kuliahe sekolah ning Perancis. Oh. Pokoke bengi-bengi iki pokoke dientek-entekno nek seneng-seneng, artine ngoten niku. Oh, kuwi iso basa. Lho lho lho, kula omongan karo Prancis. demit wae iso kok, Pak. Iya. Awake dhewe iki kudu iso meguru karo kuntilanak. Lho. Oh sik, kok iso meguru karo kuntilanak sebabe? Susah seneng kudu pasrah lillahi taala, guyu terus. Ana kuntilanak tangisan, kuntilanak ki yo guyu. Oh. Susah ya tetep guyu ya kuntilanak. Guyu, konangan dukun yo guyu, ora konangan yo guyu. Pokoke luar biasa bengi iki, Pak Igit, sing mirsani wah Tumplek blek. Tumplek blek. Bakul ngantek teko pasar Medang jejer-jejer mriko. Wah, ya pancen wis bakul paten ning kono kae ruko-ruko kok. Oh, terae pun enten wis eneng. Oke, nggih. Selamat dan berbahagia untuk selamanya. Udarian Uni Jessica. Oh iya. Jenengan iki urung tau wayangan ning Padang, dadi urung patek mengenal bahasa Padang. Itu beda-beda lagi, rumpunnya beda-beda. Bagian Palembang itu sudah lain lagi. Cak Manu kabarnya. Oh, ngono. Beda. Pai cekian, pai cek. Tambuah sikik. Oh, iku ana. Ki Yogya nek tambah sikik. Ora percaya, sur kesini Udarian tambah sikik Udarian ya. Tambah sithik bayarane maksudnya. Oh. Wah, asem ae. Iya bener rek, angger pake mantuk, bisane mantuk berarti bener. Bapak salah ya mantuk, ora ya mantuk. Sing penting nyawiji dadi siji bengi iki. Ya Allah, milih besane bahasane kok angil-angil. Itulah dinamakan jodoh. Bineka Tunggal Ika, dimanapun berada Allah menentukan jodoh di situ akan bersatu. Wah, ya. Nggih, seneng angger kok keplok-keplok mesti kabeh nambahi. Alah. Nambahi donga lho, Pak. Oh, nambahi donga. Muga-muga aku ya melu ndongake kowe, Jo. Muga-muga Mas Jolang sehat. Amin. Panjang umur. Amin, Pak Igit. Awet urip. Amin. Urip terus nganti entek wong kowe tesih urip dhewe. Sik. Omongane kok urip terus ngantek entek wong. Lah panjang umur, liyane mati kowe isih urip. Yo maksude yo sak lumrahe ngantek entek wong. Lah engko nek ape wayangan sing nabuhi sapa? Terus ngenek-ngenek-ngenekan iki. Ah, ora ono kabeh. Engko nek terus ape graji ning kene sing graji sapa? Ora ono. Dadi sak lumrahe, pokoke for you is the best my friend. Can you speak English, Jolang? Yes, I'm speaking English. Thank you. Don't worry, no problem this night. Weekend. Week iku rambut, nek kene dadi kon nganggo rambut, Pak Igit. Oh. Wingi kami. Lah iya. Jaman saiki Pak Igit pernikahan, panggonan pelaminan piye ora karuan. Kamar nganten dihias. Nggon tamu diparingi serut endahe kaya ngono. Beda nganten tahun 70 80. Heeh. Wah, ora ana nggon apik-apik gedhek dibukai kabeh. Ah iya. Gek sing buntu iku mek nggon gula karo beras kuwi buntu. Jaman biyen. Jaman biyen ora ana lho, saiki ana. Pade-pade ora kaya ngene, Jo. Ora ana. Aku dadi nganten iki background-e gur jarik dipaku ning tembok ngono kuwi. Ayo tutupe dhuwur layar cageraki pring ndeyeng ngono ae. Iya. Biyen saiki diparingi pelaminan indah terus ana wedding kiss. Saiki ya. Wedding kiss engko terus dikeki koyok keluk-keluk bediang kuwi. Keluk-keluk bediang, keluk-keluk bediang. Iku lho jenenge apa iku lho? Semuk. Lah, semuk. Wah, kayak semuk wes kaya ning dhuwur mega. Terus disawer. Sawer ber. Terus gek nek bengi ngene iki nanti Mas Rian sama Mbak Jessica ada setelah tadi siang ada wedding kiss, nanti malam ada wedding night. Bebas wedding night wis duwe kamar dihias. Zaman tahun 70 apa ape sing di wedding night? Lah kowe mbiyen pas dadi nganten anyar piye? Alah kakuati Pak Igit bar ijab tamu cek do jagong ape njajali bojoku malah turune awor bae pakane mbok elik pakane D. Omahe dibuka jejer-jejer. Buka kabeh turune ning ngamben. Tak kei kode ape tak sawat gedang sing malah kenek bae. Bae tangi. Bae tangi apa cung? Mangalih to Mbah wong kula niki nganten ape anu. Ora apa-apa aku pengen roh polahmu. Lah. Mbah ya cerutak. Lah itu waktu dulu, tapi dengan seiring berjalannya zaman ditata sedemikian apiknya, indahnya, cantiknya malam hari ini rancak bana ya ampun. Kamu tidak sendirian. Ada bintang tamu sing lagi naik daun. Ya. Nduk Niken Salindri. Oke. Kuwi le nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan. SD, SMP iki aku wis menangi isih cilik ngono lho. Cilik tenanan Pak. Saiki lah. Saiki mblegendong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki bergizi. Mangan segane wong digawe. Bergizi. Heeh, iya. Genduk Niken to Pak. Iya, Diaturi mriki napa mengke? Ya saiki no piye to iki wong sing dianti-anti penonton iki. Nduk Niken Salindri kok. Oh, aku ora. Ngenteni kowe apa? Ngerti kowe do sepeten kok. Nek ora aku ya tak mengguri. Iya ora, ya ngancani Niken. Iya. Ngadeg Nduk Niken. Ning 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 nong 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 nong. Kinudang kudang tansah bisa lelati Niken Salindri. Ujiku gede pae gawe kudu gede pae gawe kudu. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Ikit. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangestune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas 2 SMA wis pinter nyinden, Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Lho. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing barep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya Nduk Niken iki sing dienggo conto, isih kelas 2 SMA wis pinter nyinden ngono kuwi. Wong pancen anu genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani marang rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye Nduk kabare? Alhamdulillah baik. Kula ndek ingat dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Madiun. Iya, di Nah, saiki ketemu Madiun. nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejak. Ya bengi iki tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Igit. Iki request pren. Mami yo. Donga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band pop. Oh, dangdut band iya, pop. Iya, Oh. Pak Ikit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu, Uda Rian sama Uni Jessica. Oh. Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah. Roh ki basa apa ya? Iya, kalau kamu Roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. Iya. Mantannya itu cantik. Ya, Cantik. Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Hmm. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai Amin. akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki do sregep kajatan iki ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok padha Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. Bancaan ning kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksud kuwi. Jan saking ngefane no. Iya, Jadi memeriahkan anu karo dirimu. Ya lah wong kene kalah rai menang nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak Nduk Niken. Nggih, nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. Gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing endi? Sing endi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku dik ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ora lah. Sapa jenenge sapa? Minah ngono. Sapa? Minah. Minah. Kaya aku di SMS isih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Nah. Terus mau bales piye? Kula balesi kenapa? Terus dhek yo bales neh kancilen. Kok kancilen? Bu. Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono kae di SMS ngono ya gede-gede ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Luar Gimana biasa. Menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah, Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Bu Dani. Ah, Bu Bu Dani Dani. iki lek nyangoni iki wuh gak ukuran, wuh terus. Nek mau iki tirase ngeten Om Igit, Bu Piye? Dani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot Oh, nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, Bu gitu. Dani. Iya. Nggih. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantennya juga, didoakan keluarga besarnya. Oh. Bu Dani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu, Ibu bapak siapa? sama ibu dari Padang. Oh. Didoakan semoga awet, leh momong anak putune, Amin. sehat selalu. Amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang, Ibu. Ya. Padang apa? Ah, ngecat itu jam Padang. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari, Bu? Wis kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta, Pak? Oh saiki tak kira biasanya 2025. Kok koyo ngoyak ngono. Ya ben Sampeyan padha Februari seneng. jek payu to? Lu. Piye kuwi le? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki jek tanggapan lho. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teng mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh, alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wi. Berarti kabeh diayai, ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi dadi. Terima kasih. Dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, Mak Aji, Mak Aji. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing nganggo bawa, Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Lah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mek sinden kok ora oleh, kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri, aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya, Nduk ya. Ya iso. Iya. Omongane ketoke iku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Request-e podang kuning kae lho. Oh iya ta. Lho jenengane mau takon ning pom kok wis ning kene lho, Pak. Jo. Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, Pripun? pangkur juga boleh, bebas kamu malam hari Kamu ini. bebas. Pelok 6 nggih, Pak. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Ah, Pak Robert Pitoyo segender nih jenenge. Luroji nemo luroji. Ya, spesial untuk temanten berdua. Berdua. Nggih. Ini dia. Demen budaya ngrem mbaka Pangkur ijo. Masih nangkling cahyanira kaeksi. Amin. Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang Pak Ibu. Nimas Musti kaning jantung kanya kang saking daha. Putri saking Ndoho iki Kediri. Nggih. Oh, ndoho. Kediri. Salawireng re nambang beksa wos kacakup Lin linambaran jiwa tama Ndri Ndriya sumarah mring Gusti. Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. Ya. Nggih, Sing damelke Sandiasmo niki mau sinten Dimas? niki Pak Cahyo. Oh, Pak Cahyo. Nggih. Iya. Sesuk Julang gaweke nganu apa kuwi Ayo. Sandi Sandi. Asmo. Nek aku kuwi wis ora usah digaweke, aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. Siapa nama panjangmu, Kak? Iya kakek, makanya Kak. Iya. Kayak Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjangmu Kak kene terus do ngidu. Ngopo padha ngidu? Ya do ora ikhlas kok Pak Igit. Siapa Kaya nama iku nek panjangmu? ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi eleh-eleh. Oh, kok pede. Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton. Kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. Ya kenal wong kono ya nek preinan dodol ning ponan kok Pak Ibu. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Kok membuat aku bingung. Oh. Heran aku. Lagune apa Nduk Niken? Impenku nggih Pak Igit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yo. Krungu. Idam Sari dangdut. Tega mring aku kabarmu piye, wong bagus? Mas liramu senar melati, aku kumbang hitam sari. Mas liramu marake wong bagus, aku kang bakal liwati. Sinten sing bintangi aku semono, janji prasetyan ati. Tansah kemandeling netra rasa karasa rasaning driya, pinter rasa jagat raya kalingetan ukir lan samudra ora ilang memanise. Aduh, dadi ati salawase. Oke. Nalikan atiku lan laman sira bagus, nganti mati ora bakal lali lakae lintange laku. Wah, luar biasa. Wah, onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh. Wah, ya koyo ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Wow. Di Sigit Channel aja hampir 4000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan ning keser Tunjungan Sak kene. donya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sudah ora wayangan. Ya ora leh ngono kuwi. Lah iya to no. Mare wis do prei, sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Iki Guyu. tembange. Nah, tembange ku kan suarane ya kuwi gawan lahir, gawan lahir. Nah. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, heeh. Nanti biar sama wayangnya, jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya itu nanggape wayang di awan campur sari. Ben, Ben, yo ben, ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Lah ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono ku aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh, pas mblandong kayu tak go mulai yo ngono. Ngono kuwi. Nek ngono kowe mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nih kan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho, jenengane piye to, kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho, 2 minggu malah, Nduk, 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya, Minah? Aku niku wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Piye? Statusnya piye? Aku di depan. Mok komeni. Heeh. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang afdol lamun to Mbak Danik karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang afdol kalau Uda sama Uni terus Mbak Dani. Syukur yang Mami. Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. nanti juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ya. Ayah, ayah, ayah lagu Sunda. Oke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah bajing loncat. Oh, bajing loncat. Bajing loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Nah. Kowe kok gemes kan? Aku kuwi minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Ah, iya padha. Masih padha asline lho iki. Sembrana. Yes, thank you, thank you. Mungkin mau ikut ke sini boleh sekarang ya, Pak Iya, Igit. monggo. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian, Uni Jessica, Bunda. Bundo, Bundo, please come here, Bundo. Abi, Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator iso, moderator iso. Nggo mic siji neh, nggo mic siji. Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar? Ya, oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua kepradah nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani piyai sepuh tanggap wacana nggih. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang Lho waduh. maksudnya suasana rancak bana iyo kah? Iyo. Iyo. Ibu Dari Sunda. Kumaha wartosna Ibu? Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu Ibu, ibuke Mas Rian ape kaya nom-nomane bojoku. Alah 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 alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk bapak dari ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Ya. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya Bapak. Saya juga senang ditanggap. Kesan-kesannya apa Pak Dede? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Nggak apa-apa, siapa aja. Iya, ya santai saja, santai saja. Akhirannya nganggo O kabeh ya. Iya. Jadi saya sendiri, mama saya yang Padang. Mama Padang. Bapak saya Sunda. Oh, Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta, bukan di Padang. Alah, yo. Oke, kalau gitu. Oke, very good, bro. Oke. Thank you. Blas, sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Oh, iya. Kowe tau ning Jakarta ya? Iya, saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Ju? Iya. Berapa lama? Ya, lambe telung taun. 3 tahun. Iya. Yo, ini luar biasa, Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu, ibu, gantian ibu. Ibu atau kakak ini, Mas Rian? Ibu. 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 Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu dan bagaimana netizen banyak pesaran, sedikit lah sikok lah kau berkata. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Eh, Sunda, mangga, Bu. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah, senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo yo yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit. Ini yang benar kata Papa tadi, pertama kalinya Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Ya, itu aja ya. Terus terang ya, jadi pengalaman baru. Pengalaman baru. Ada mudeng apa enggak itu, Kak? Enggak mudeng. Oh, enggak mudeng, tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada sedikit. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sithik-sithik lah roh gitu. Iya. Nuhun, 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 Ibu. Monggo sakniki pun do sambutan. Mbak Danik napa mantene sing pareng Ah, dawuh? niki- Request lagu napa? Monggo. Wis ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Eh. Shh. Kowe iki aja ngisin-isini aku. Pripun to, Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani, wong wau ya wis cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani, pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani, baik di bidang usaha, di bidang keluarga, semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Lah, ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe. Lah. Ah. Kowe iki dagelan apa modin kok njaluk wajib? Wajib donga maksudnya, Oh, wajib Pak Igit. Oh, nggih. Monggo, sik do meneng. Request lagunipun napa, Mbak Dani Dani? kesukaan apa? Pengen Mbak Niken. Mbak Oh, Niken. bokong semok. Oh. Bokong semok, semok, semok bokonge Niken. Ah, bok. Nganu, Mbak Dani, Mbak Dani. Untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh, iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin, amin. lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, Oh. Iya, itu balapan juaran. Wow. Karo ibuke menang anake. Oh, aku ya iya. Lah, aku numpak unta. Ora terima berkuda. Oh. Katresnan sejati, one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundane apa iki lho? Katresnan sejati, cinta selamanya. Oh iya, kok kaya bahasa Indonesia ya? Anjen persis, Pak Igit. Oh iya, kok iso ya. Percaya. Basa Inggrisnya true love. True love, true love, no travel, no traveling, true love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Ah. Nyo nek genteni ketok yo. Sugeng dalu, Bapak Ibu, sinabi pinarah mardika kemawon sinareng Niken Salindri dan Cakranerat, Katresnan Sejati. Yo. Sukses Biasa. selalu, terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian, juga Ibu. Nggih, monggo monggo. Nggih. Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak Mbak Jessica nyanyi. pengen nyanyi enggak? Oh, mboten. Enggak. Oh, nggih. Ya, persiapan, terima kasih, Bapak. Nggih, matur nuwun, matur Pelan-pelan sandalnya joki-jolan, ayo. Oh, sandalmu jepit to, joki jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki, seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong nampa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangkali sapi. Itu yang dinamakan jatah, Pak Igit. Oh, iya. Dadi wong urip iku lahir iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem donga lan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaren lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Igit. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya, Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Nah, Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahan lagu Sunda nggih, ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Ini ya Mbak Ida Lala sama Mbak Kula teng Niken. mriki, Om Igit. Wonten mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala mbek Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ndak Ini entek, biar Pak. kelihatan indah dua bidadari ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos saletiknya. Ngartos saiki. Iya, ndak. Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumping. Oh. Bener ora? Ah, Oh iya, bener, bener. Wilujeng Sumping, selamat malam. Iya. Oh, iso ya. Nggih. Nah. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing loncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu, dulu tuh sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika wae ora ndang dilamar-lamar, terus disenengi karo nan bocah liya deknen getun. Wow, kok artinya kok dawa men ya? Iya, betul. Berarti bajing loncat ki lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainan ya apa. Oh, coba dibawani ku sing nerjemahke Jolang. Ayo berdua karo Mbak Ida sik. Iya. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset engko sawerane dijaluk neh karo Pak Joji. Ah, sing dimboi nek bener iki. Barang sing iso diartekke Jolang. Heeh. Sok teh. Bawah lah. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin bangga Kesunyian. Oh iya. Nebak kuri. Sendirian. Nabak kuringnya sendirian. Sendirian. No gerbimbang. Nu gerbimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. Nuk mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nuk. Oh. Inuk tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo ki? Senengane kok kandhani ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang, nuk ku loro, Mas. Atine lara, Jo. Ya ta, nek bener toh? Nukku iya. Ngahulang ngabrang tiang nang. Aduh. Eta teh kacicing. Artinya, Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya. Daek kacicing. Cicing iki apa? Meneng, Oh, meneng ae, meneng. meneng ae, Oh, meneng. meneng ae. Mau awur yo nan kuwi. Ah, cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus Ngecat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lah piye? Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong ngak, lah kuwi aku nek salah. Aja dipedhot sik to. Urung rampung seneng Aku bedhek. makplas kok, Pak Igit. Lah kudune C apa cah? Ah. Oh iya. Ngacacang Kuwi. Lah, kuwi. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine? Artine ku terikat. Oh, terikat. Dicencang. Maksudnya hubungan Berarti nek umpamane Terikat kok iso ngayal wae. Terikat, hubungan iku masih terikat. Oh iya. Terus piye, Mbak Ida? No angke saban waktu tiba eli Setiap saat selalu teringat. Terbayang. Bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya, kuwi. Mas. Aduh, Mun telas Mbak Ida niki. Sampun. Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Lho Mas, goleki Minah lho. Sepak Mbak Minah nuke loro ya ahli ya. Ora. Ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya. Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok, Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko Banyumasan. Oh. Orang apa ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Ya, Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya Iya. ngono. Ya pertengahan antarane Iya, ora ngapak ora kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, iya. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. Ayo, yang selindro, selindro. Bajing selindro ya. Heeh. Mbak Ida ki ya penari jo, ben juga karo Oke, ta. tari karo bareng karo Mbak Niken. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Heeh, wis lungguh ning kono sing ah, Nggih, Pak. karo anakmu lanang ya kuwi jo. Nggih. Rondok rono le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Eni kuwi dalang cilik jo iki. Nggih. Eh, coba kaya apa bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Bajing loncat Rebabe. Banterke pol rebabe ya. Bajing loncat kas tanah aduh kang Abdi. Oke, luar biasa. Oke. Ngadeg ya. Nggih. Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau Asal belajar. asal apa? Asal mau belajar. Ya kleru. Lah asal napa? Asal ditanggap. Dadi bisa. Ya. Kowe belajar ditanggap ya ora. Oh iya, asal ditanggap. Nah, aduh. Ya. Sing nembang Mbak Ida Lala, sing joget Nduk Niken Salindri. Meh persis Wah. asline, Pak Ikit. Wah, lah, hebat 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 loh. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Sigit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah minah? Banyuwangen apa Banyumas? Oh. Ki Banyumas beda lho. Banyumas kae negara ngapak. Ah, iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Ah, Lah ah. Banyuwangi, Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya, Nggih, ah, kok iki. diparingi. Iya, coba. Ah, gelang alit saking Mbak Danik menika. Oh, Nggih. kagem kang sami rawuh sedaya. Wah, Siap. sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh, Nggih. dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Iya, sembah nuwun, sembah nuwun. Iki CFC komplit, CFC Ngayogyakarta ya Dermanto Jo. Oh nggih, Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo Mantu. nyimak mantau. Nggih, Pak Lampung Pak Igit. Lampung nyimak, Lampung memantau. Nggih. Nggih, nggih. Ora lan saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Wah, iya. Ah. Nah, coba ku niken bawa sing jengleng kuwi ya, Jo. Oke. Mambyat mayo. Apa Minah ya nah, ya. Ngawur iku. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah Lah, ya. nek- Sini sing gamon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok ngono? Jenggleng to Pak Igit. Oh iya. Persiapan. Mambiat mayan eman. Mumpul Jon. Alah alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kok, Nduk. Aja kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Det. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suwarane gandeng belam nyangan. As Jo. Oh. Alah telat. Kowe iki nampa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah, wong kowe sing kecepeten. Lah kudune piye? Kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul yogane muni Jreng. oh ngono. Kompak, kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul yogane muni jreng. oke. Nah, dadi genano, genano, genano. Heeh. Sesuk iki prei. Terus ngene. Nyaram yai. Semangat. Nusantara. Wup. Wah. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Ige terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau apa ora ngono? Lah iki nglambe tutuke do dimbarke. Oh, berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Ngono lho. Lah mangke iki lek ngomong soalnya nggae lambe jrenge. Nah. Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono sampean. Oh, aku sing muni ngono ya. Heeh. Oh iya. Iki koyo ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung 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 tutuke cekeli jreng. Ya. Tung tak dandeng, tung tak dandeng. Endi mau bocahe? Lah ngurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Bablasen kok Pak Idir. Heeh. Banyu wangi. Disuraki kowe. Pak Igit, Apa? kula tak ning musala sik Pak Igit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah lah lah. Ya iya, sakmuin iki kok ora ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Terus ngene. Tanah indah. Gumelayaring. Sing miwiti Lukman iki mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba baleni nduk likan. Baleni. Melaring. Gumelayaring. Alah. Lukman isin. Kowe gak entukmu iki kandhani. Nadamu iku nada. Ya aku arep muni Husen ora penak. Nada-nada sahur. Kenapa Om Ikit kok itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. He, itu yang nyiter. Oh. Itu Husen Adi Hasan. Oh, sekarang itu ada senggaknya gitu. Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. Gumel yaring. Karo diluk mikir siter dicedakke lambene. Alah alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya nanti. Ya. Taman. Sarinuswan Tara. Blambangan, blambangan. Ayo. Taman Sarinuswantara. Blambangan, blambangan, dumelare Taman Sarinuswantara. Blambangan susah seneng loro ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun masih kelakon. Ake Gelang alit ngriku sing Mbak Danik dipinangani, muga-muga kanca-kanca ora lali. Ora. Angger deng tak neng nyonyong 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 he he. Metu he he nek metu. Siap senggak kowe nyekel mic. Heeh. Iki Mas Jolang entuk salam kok saking jajak. Ah, yo ono ae. Bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih ta? Weh lah. Nggih. Oh, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Igit. Captionnya elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storine, eleke sithik apike akeh. Niku sedo gething ketara niku. Lagune Gelang Alit nggih. He, aja lali yo. Ya, ayo jebon. Dedeng tak yo. Ha he ha, ha he ha. biasa. Isih do kelingan jebule. Ah iki Banyuwangen pertama mbiyen garap cakran yo iki, Jo. Nggih. Introne isih sing intro sing ora iki, sing lawas. Nggih. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He he. Ora kuwi. Bagus sing nyaron kuwi urung lahir. Nggih, nganti saiki. Bagaimana Om Igit? Iya ya. Om Igit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong, belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik-mimik dulu. Oh iya. Ah, mimik dulu. Aduh. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Ah, wah. Eling-eling ora apa-apa, sing penting Oh, Banyumas. eling-eling ngono kae. Sapa eling bali maning rama. Sadurunge Banyumas diselingi sik ya. Nggih, Pak Igit. Ben iramane ora gembruduk sik. Nggih, nggih. Selang-seling Pak Itu Igit. ada Mbak Eni, Mbak Ima, ada Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Melani. Ada Bu Yuyun. Iya, ada Bu Yuyun itu tukang tambak udan. Tadi hujan terus Bu Yuyun naik panggung Langsung terang. deres. Deres delok terus terang. Nggih. Banyune dientekke. Alhamdulillah. Matur nuwun ya Bu Yuyun sampun nambah udan Bu Yuyun. Nah, wow, weh.